Halo bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dino iki wis 100 ta durung awakmu? Waduh, aku durung 100. Iki aku mari tuku kaos anyar ape nuduhi nak awakmu. Ape langsung tak buka ya. Iki lho kaos iki lho. Merke Corona Substance. Saya iki aneh-aneh ya, Corona digawe bisnis, digawe bisnis kaos. Iki aku nyoba tuku, asline aku ukuran L, cuman iki kaos e isi ukuran XL tok, tapi tak tuku wae. Soale ruah mi bisnis Corona, digawe bisnis lho. Merek Corona, coba lah tak tak gawe ne yo. Kaos ku anyar. Dodo Kak, dodo durung adus, cuma lek kaos e anyar lho, guys. Coba tak gawe ne ya. Ketok yo. Tak kayak langsung coplok cok nyawa gak mau ya api gak bro, cuman gaya gak enak yo. Kualik sorry makanya gahanannya gak uwein. Sorry pak juragan, kau sih gak uwein aku wale. Sorry lah, iki toko pak guys ukuran XL, iki ukuran XL. Nah ini harap iki good plan. Oh, enak kau sih. Adem lho. Tapi gak jane rada gedhen titik sih, cuman enggak lah. Lek wong ganteng tetep ae apik. Gedhen titik dhewe wis ngene, guys. Oh, enak. Gawenane adem kayaknya, mbok kae nopo? Kain sutra paling. Lho, apik ngene lho. Iki sing nguri mau. Lho, eta yo. Ditopeni. Lho. Pengen ini guys. Jadi aku sih pengen tuku kaos merke Corona Substance. Gawenane enak, empuk. Hargane 135.000 ukuran ML XL podo kabeh hargane. Apik kan? Engko nduk nggone deskripsi tak tulisi nomor WA-ne. Terus Instagram-e bek aku sih kepengin tuku hargane 135. Iki aku gak kenal mbek sing dodol yo, bukan endorse iki. Dadi aku nduk Instagram ono, tak DM terus iki mang interno iki. Apik bro, barangmu bro lho. Corona digawe bisnis iki, guys. Digawe merek. Corona digawe merek. Cuman aku DM-an, "Bro, mereknya Corona, bro." Ngono. "Iya, bro, iki merek Corona, substance iku jarine artine sih mahkota ngono, mahkota opo?" Berarti awakmu tiru iku ya, bro. Virus gak, bro. Aku jadi arek iki 2019 wis buka opo ngene iki, usaha kaos-kaos ngene iki. Dadi mari buat kaos ono virus iku. Mangkane kaos iki rame ya. Mungkin kegawa virus barang iku, Pak. Dadi menyebar ngono. Iki mau L entek wisan, XL tak tuku lah soalnya aku wis opo yo. Kardesene lho apik lho. Good plan. Terus gambar gurine mbok gambar opo iku? Gak karo maksude aku ya. Wis ngono yo. Intine iki mau aku nduduhi kaos ku anyar. Dan lek aku pengen tuku iso lah engko nduk Instagram ono Corona Substance Corona Substance iki ada ya. Corona Substance ini ala adem bro. Lho ambune enak kok kayak nongko ambu. Pantes yo lho wis kena gedulin lah tiga enak ngene nang mall entah nak cangkruk nak endi ngono. Oh. Ambilan. Wis, ayo aku mari iki nyuluh manuk. Wis ngene guys yo. Iki mau duwe kaos kulit anyar kok. Dadi kaos iki digawe wong sing durung adus ngono ya pantes. Samare semari adus yo tambah ganteng. Yo wis. Ojo di-subscribe channelku. Gak ada subscribe-subscribean sak karepmu. Bambok subscribe, bambok like. Bambu anda.